Ilahimna setan lan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore iki aku arek selikuran. Selikuran iki nek jawane ngetokke ya, Mbok. Ngetokke to, gek. Apa kuwi? Jadi ngetokke panganan ning pedukuan ya. Kuwi tradisi turun temurun dari zaman nenek moyang. Jadi nek wis poso entuk kurang sang dino jenenge selikuran, geng. Lah iki ana panganan, geng. Iki ana lawuh ndok karo seng-seng padha. Nggih. Iki di terkening pedukuan. Engko di ijabke. Engko di ijabke ning kaume. Tak mangkat sik ngenteni kae koncoku, geng. Yu. Yo, heeh. Lah iki aku mangkat karo Andri kae koncone ya. Iki ngetokke ning padukuan. Jenenge ngetokke. Mbah Wari wis. Ayo, wae nggone nek sapa wae? Bayu iki, Mbah Marianto. Oh iya. Wah, ger tekan kono, Mbah. Kok RT kok duko? Pak Duko. Duko mrene. Wis gek anu nyegat tukul ngono wae. Masalah setengah 6. Ngono wae, arep buka iki. Wis setengah 6. Usah jep anu ndri. Ora. Nek anu ora anu. Dadi gayeng geng ge. Karo iki iki. Akeh iki. Mbok iki ning ndi? Kene yo bingung kok ora tekon. Iya, Mbah. Ayo, Pak. Cek dikebul ge, Pak. Ben gek sah, Pak. Lah iki wis kebak, Cah. Hah? Eh, Mbak. Heh. Lah wis lah sidul ngendi? Hah. Ya ora wae. Heh. Ana sing kena iki tradisi turun temurun. Haro lek to Iman. Pengen Andi. Yo. Dadi ket aku zaman cilik ya kuwi. Terus terang wae nganti saiki ya kaya gumbrek kaya apa nih kayak rasul ngono wis padha wae. Aidul. Nah. Kayak enggak nih kok ngono iki lho nggih. Halo makmu. Sing ngetok iki ning gone Pak Dukuh, geng. Mantan Dukuh. Iki desa ku wingi, geng, sing tak vlog wingi, geng. Kae Gunung Sambi. Dhuwur kono Gunung Blimbing. Ae Gunung Etan. Ki sing dhuwur dhewe Gunung Gedhe. Ayo, geng. Selak kancane engko. Do mlumpuk. Engko kawake ketinggalan. Amin engko. Sik ya. Lah iki mau panganan mau sing ana lawuh karo segane mau didadekke siji, diklumpukke siji, terus menghindari kerumunan. Engko wong-wonge do ning jaba, geng. Dadi ana ruangan nggone Pak Dukuh, kene ruangan 1, sing kene ruangan 1, dadi main-main aja mbek-mbekan. Apa nomor ana kok? Heh? Engko si Andri wae. Andri. Kau main celok nak bahan apa ya? Pak Rion rong ajus. Ya wes. Iki Mbah Kempul pesertane pertama. Dada sih nu. Ada anak-anak. Ada sawak. Halo, iki Mas Tori. Mas Tori. Iki Mas Tori. Ada Bagus Pribadi, jenenge Bagus Pribadi. Bagus iki pek dhewe lho. Sapa ra buka kowe? Eh, Pak, batal sik, Pak. Ayo batal sik. Dadi anu, geng, aku ora batal nggone mbok Dukuh sik iki. Amin. Sapa kowe? Ah. Cek pasisan. Cek iki panganan ya usah
mantahu geng batal geng. Oke, edam geng sik sitok ya. Ada. Iki dhe sapa sa? Urung ngene. Ora kono mlebu YouTube itu. Li kompor iki lho kompor. Monggo silakan sinang ngajak nyedengan wong sing gusti mrek sedaya dipun kagungi napa dados cek kanggone Pak Dukuh tanah penjangani sebab tansah boten supen menika mengerti ingkang pengen nawa bulan Ramadan awit pun pengaksen tenget diam wonten bulan Ramadan tanggal 10 ing soal anginipun sami ngagungan penyuwun pesen doa anginipun sanakun penting gusti ibadah. Awit saking awal ngantos dumene akhir sak mangke ampun ngantos ngantos gitu ana sing kono panjenengan tulus alus wiwit dal kalian ngantos sak lasmi nggih ing sak Allah bulan Ramadan pun ampun terus tumbas sak tong dekai Pak masyarakat ugi ulama sedoyo ingkang ngrasakaken kawin gusti mboten sauger agamipun Islam. Lah nggih mugi-mugi tansah dipun ngapun tena dosa dipun. Pedal kelenggan ngantos sak langsengipun. Ing sok Allah keparingan kekiatan, kewarasan, kesehatan, keselamatan, panjang umur, lancar menjadis ketujuan tansah dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Wiwit dal kelenggan ngantos sak langsengipun. Nggih. Ugi tansah boten supen mengerti kanthi pangetipun anggenipun bumi sari kula menjangkami mugi saged wujud sak jaming pangkon sak bedhe pangkon tansah kedhe ugi dhumateng tunggal napa dipun geni tansah paringana tegus rahmat wiwit dalaran ngantos sak udun-udunipun Bapak boten supen lancang bancaki balewis mau kelompokan kami mugi saged wujud sak jaminipun sak bedhe ugi kanggeni sangsar jadi konsensi mesti satu ayam-ayam cocok dikitar mantap tak ngasih tunggal pak di kakang bersipen ini kan banyak ini kalau batik banyak banyak kelompok kami makanya terbundi tenggak terbundi makanya terbundi dan saya mungkin satu kemerak dan berhubungan Pak Jono teguh selamat mantap tak ngasih tunggal pak di kakang bersipen mengerti lahir mintun arwah perempuan kami arwah perempuan kami segera jalan tipu hanya magengalit tingkat perimatan bagi zaman medal bulan Ramadan tanggal selikur dipun mintun mugi sabda nampil modatus kinturan sakin ngalam dunia datus sabda kita amal wonten ngalam akhirasi yang Allah arwah long jangkami tansah dipun ngabento dosa lepatipun marang gusti wiwit Ramadan tanggal syukur ngantos dumune awal menika wau sakta dipun tampi sowanipun pesan gusti dikemuak ngabento dosanipun wiwit dalaran ngantos sak lajengipun nggih tumrap setan lajeng bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad amin saiki lelaki ini wa sallim tanggal Pak Patrasun Jumangin alhamdulillah rabbil alamin amin kalau mau berlaku aku ini aku kalau mau berlaku ini aku amin kalau mau dirumatan alam alim kubur musliman wal muslimat amin wal menawal mutu'ifat darut amin wakai kami lihat sangat manapai amin ya yuan api sulmut manatu irikini ila robiki robiakan matian amin tak kulit ini pak diwajak kulit kanan amin inna lohaya suna bilomatikan ya arfa amin. Wassalamualaikum amin. Amin.
Ayo lek kembul. Etang ini. Ora. Malah kocak kacau omah barat. Wis rampung ya geng, iki kari makan-makan ya geng. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.